Matur suwun kunjuk dhateng kadang kula sepuh ingkang saking Segulung inggih menika Pak Munikan, angka kalih Pak Parno, 3 Mbah Mesirun, sekawan Pak Tris Klateng mriki, gangsa Mbah Hatim Mesirun. Jangkepipun 6 Pak Warsito saking Petung. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleret nang cagak kabak tulisan warna abang kondo isih prawan janange gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abot ning taman asmara bukae
ayo Pak Bud kanggo andum tresno tanpa bantah tanpa kloso buat abote taman asmara kuku kae ning Wanawati kanthi besok ora bakalan tubuh kae kabrak crita wayah wangi ngati gagat rena catetna catatan sajene ngati meneng Pak Bar datan luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa nang gubuk asmara Kulane makile Mas Warsito saking Petung. Nggih, Mbah Sukar mewakili Mas Warsito saking Petung Padas. Sampun jangkep 6. Monggo dipun lanjut Mas Marmo. Nggih, monggo tandhaipun kala teri jumeneng. Mbak Ira. warga sami bujang mobjar jajanan
jajanan pasar kolong kumelong jenang mencorong tinola sengkala kari mulya Mamatri prawarga sami bujang mobyar jajanan pasar kelong kumelong jenang mencorong tinola sengkala kadimul ya ayu aku tuku jeruke sekilo iki piro regane apa entuk dek tak tiliki dhisik ora betah aku selak milih entuk wae mas sampean tiliki aku
ojol iki. Ya wis apa? Lanjut. Cah ayu aku tuku jeruke sekilo iki pira regane Seketemu mas iki sakilone Warkos tuku demai kakune apa entuk mbak tak tiliki dhisik ora betah wis hop Ji monggo dilanjut Mbak Salim. Nggih telas Mbak. Nggih monggo Katang pramugari Ibu Waranggono bagi sampur ingkang angka setunggal kunjuk dhumateng PJ Kades Ngeranget nggih menika Bapak Darmaji. Angka kalih Mbah Kasun saking Sempu Mas Iguk. Mas Iguk Sempu nggih. 3 Mas Aguk saking Kembang Kuning. Mbolo. Sekawan Mbah Tamsir saking Usupan Bodak. Gangsa Mas Wawan saking Delangkup. Jangkepipun 6 nggih menika Pak Tarman saking Ukir. Nggih mbok bilih badhe ngersakaken jineman monggo katuran tindak mriki. Mas Aguk napa Mbah Tamsir? Mas Aguk mengke sing makili Pak Kuat. Mboten nggih. Nggih. Nggih riyen Mas nggih mengke panjenengan. Basir kopine wengi mboten enten sakniki dicampuri jahe mawon nggih. Nggih sing enak nggih monggo. Soryo sisih wetan padang sumilae rembulan tawatari anuruti padange ngati lungguh ing pasiran padha sonjo ana warung kopi makan apa guna ora mikir sesuk ora blonjo
aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae gawang-gawang angel dilalekke Muga-muga Gusti tansah ngeparengno dadi srana usadala roas mara matur suwun. Nggih, monggo ingkang sampun pikantuk sampun kapro jumeneng wonten ing sasana budaya. Pira Pak Sekda saking Ngranget. Mas Darmaji. Nah, terus Mbah Wo saking Sempu Padas. Oke, monggo jumeneng Mas Wawan, Mas Aguk, Pak Kuat saking Drangkup, monggo jumeneng Mas Mbah Tamsir. Sikenten Mbah Kuat, nggih Mbah Kuat nggih bareng mriki. Kali Mas Tarman monggo jumeneng. Kadherekaken ibu-ibu Waranggono monggo jumeneng. Wis gak usah sepet-sepetan sak sore. Ora bagian nggon. Tok ning urung dicepot ya Mas Tris ya. Lah iya. Iki piye to? Nggih monggo Mbah Tamsir. Sik ben bar nek mulai. Tiwas teko omah kok dadi pikiran.